Bismillahirrahmanirrahim. Innama yu'limuka la hadrati mu'allif hadzal kitab nafa'ana bil kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yu'limuka al-man'u li'adami fahmika 'anillahi fihi. Innama pastine yu'limuka nglarake ka ing sira al-man'u apa panyegahe Allah. Li'adami fahmika krana ora anane paham sira anillahi sanging Allah fihi ing daleman. Tetes napa hikmah salajengipun nerusna tentang napa keterangan saking hikmah saderenge. Tetes wingi dibahas tentang napa Gusti Allah niku wonten peparing. Tetes menungso niki kali Gusti Allah wonten kang mudine. Dadi sing pertama diparingi, sing kedua mboten diparingi atau dicegah. Makanya nalikane kula jenengan sami nak diparingi niku seneng, piyambake gembira. Wong tiga ini pasti napa seneng, tiga ini nak mboten seneng ya napa mboten menungso, mboten lumrahe menungso. Wong nak dikai gak seneng itu berarti biasanya dikai barang sing mboten sekeco. Dikai napa, dikai sesuatu yang tidak menyenangkan. Jadi wong nak tiga ini akeh-akeh seneng. Niku umum. Apa meneh sing maring Gusti Allah. Yen Gusti Allah nak maringi niku ngoten niku merupakan kenikmatan. Dikai kenikmatan kali Gusti Allah, dikai nambah kejembaran, kelapangan, rezekine diparingi kenikmatan sing luar biasa. Niku menungso niku sedaya menungso niku nak diparingi otomatis mboten wonten rasa napa rasa sing gak seneng pasti seneng. Tetapi sakniki sing dibahas tentang hikmah menika bilih innama yu'limu kalman. Kathah tiyang sing rumangsa lara awake lara atine nak nalikane boten diparingi kalih Gusti Allah. Niku rumangsa. Dadi napa jeneng alman yu'limukan itu biasa. Dadi napa manusiawi. Tiang nak boten diparingi niku duwe perasaan. Contoh nak kula jenengan sami seumpami ana tanggane sing along padha srokole utawa padha kapale sing kono along akeh sing kene gak oleh apa-apa. Niku rada meri ana sifat napa pengen sifat rumangsa aduh kok ngene ya. Akhire napa tiang sing boten paham, tiang sing boten paham kalian hakikate napa rezeki, tiang-tiang sing boten paham kalian sifat Gusti Allah, tiang-tiang sing boten paham Islami tenanan. Niku akhirnya tiang niku suudzon kali pengen. Tiang niku suudzon. Tiang niku rumangsa dikucilake, rumangsa gak diopeni, rumangsa dan lain sebagainya. Tiang bae boten eling nalikane diparingi kali Gusti Allah. Sebab rumusan dunia niku nggih, rumusan sing wonten teng donya atau apa sing wis kelaku teng donya. Kula jenengan sami urip teng donya niki mboten sing dhisik. Nanti menungso sakniki niku wis napa? Wis berapa ribu tahun yang lalu manusia sudah hidup. Kula jenengan sami niku mboten sing awal. Kula jenengan sami niku ndak pertama hidup di dunia. Sadurunge kula jenengan sami suwakeh miliaran. Beribu-ribu juta-juta manusia yang lalu sing urip nek donya. Jadi rumusane urip donya ya rumusane niku kadang dikai, kadang mboten dikai. Niku wis rumusan. Niku wis pasti kehidupan seperti itu ndak akan berubah. Wis lawase niku mboten berubah. Wong niku padha wae. Urip niku teng zaman pundi mawon sami mawon senajan modern senajan gak modern niku padha-padha wae. Wonten nalikane diparingi, wonten nalikane mboten diparingi. Dadi iki lumrah, sesuatu yang terjadi biasa. Makanya kula jenengan sami nalikane mboten diparingi. Nah, iki sing dibahas niki napa nalikane kula jenengan sami mboten diparingi. Wong niku nak dikai kalih pangeran, gak dibagi kalih Gusti Allah, delalah tanggane kok dibagi. Ya. Kedah sing pertama kula jenengan sami kedah imut sing pertama apa? Peparingi Gusti Allah niku wayah-wayahan ana wayahe dhewe. Nah niku sedielingi mriku
Jadi peparingi Gusti Allah niku ana mangsa gentenan. Ki mboten kok terus dikeki Allah, terus panen apik, terus laris, terus dados gentenan. Urip itu adalah berputar, dunia ini berputar. Kadang dhuwur, kadang isor. Mane kula jenengan sami nalikane kok pas tepaan di nopo, mboten diparingi kaliyan pangeran. Nah, jadi dicegah kali Gusti Allah gak diparingi, terus sifatnya kedah pripun. Nah, kudu duwe sikap. Sing pertama nalikane mboten diparingi niku kedah eling bahwasane kula jenengan sami niku mboten napa jenenge mboten dhewe. Dadi eling kula jenengan sami nalikane gak dikeki niku mboten kok terus kula jenengan sami dhewe sing ora dikeki. Jadi liya-liyane ora dikeki padha. Makanya istilah napa kula jenengan sami kedah eling peparingi Gusti Allah niki wayahan ana wektune. Dadi wektune mungkin wektu niku kula jenengan sami boten diparingi. Sebab napa nak gak eling niki akhire berontak. Akhire napa berontak. Akhire gak seneng kalian takdir boten nampi gak nrimo. Jajekno pangeran ngene dikai ngene gak nrimo. Nah gak nrimo nggih sampun. Akhire napa dene berontak, nas berontak akhire napa gak gelem nyembah. Nah nek gak gelem nyembah akhire lho sengsara terus akhire bertubi-tubi. Jadi almanune untuk penyegahe atau gak dikai kali pangeran terus berlanjut terus menerus. Mboten kok namung kala niku tok, sesuk eneh terus. Jadi terus menerus niki sebabnya awake dhewe. Krana dekne niki wani kali Gusti Allah. Padahal dekne iman. Nah niki sing bahaya to mriki. Mane kula jenengan sami tatkalane kok diparing paceklik, dikai uga along laib, dikai gagal panen, dikai tokone gak payu wong. To dikai rezekine rada seret. Jadi sikape pripun? Nah, sikape sing pertama yaiku eling bahwasane rezeki niku wayah. Ana wayahe dhewe. Wonten wedane. Nak mboten wayahe ya mboten diparingi. Senajan topi wae. Kula jenengan sami budine kaya piye, rekodayane kaya piye, semangate kaya piye, nak jatahe sak monten ya sak monten, ora ana tambahan. Karena jatah rezeki niku wis ditetapno kali pangeran. Jadi sakdurunge menungso lahir nek donya niku wis nggawa rezekine dhewe. Dan rezekine niki kenaweruhan, makruf kenaweruhan niku diketahui oleh malaikat. Dan kula jenengan sami paham rezekine sak pira niku sok mben niku paham. Ya, pahami nalikane nglakoni kehidupan niki wae. Hati yang sing iman piyambake niku sadar rezekiku iki wis dijatah karo pangeran. Nah, jatahane niku mboten sak kala blok langsung kabeh mboten. Dadi ora kok langsung dimuka kabeh, langsung kontan kabeh mboten. Jadi rezeki ini diajar, sidik dikredit nak cara sakniki ya. Kreditane wis sithik-sithik sedina pira, saulan pira, ya seminggu pira, setahun pira niku rezeki ngoten iki. Mboten kok langsung blek kabeh. Sak kala dikekno sampai dekne mati mboten. Mun nek dikekno kabeh blek delala gak cukup ya usahake. Ya, nah akhir kala pangeran diatur, disidik-sidik. Ya, sidik walakin yuqaddaru. Ya, yuqaddar takdir yuqaddar niku di on takrane. Jadi takran niku sesuai sehari berapa, sebulan berapa, ya, setahun berapa niku takrane napa rezeki. Makanya kula jenengan sami kudu paham. Masalahnya tadi itu karena nak paham boten yuklimu kalman gak ngarah nalikane kula jenengan sami boten diparingi terus rumangsa lara atine. Lara ati sing dadekno lara ya pangeran. Nah, wonten akhire pikirane anak dene paham masalah rezeki, babagan rezeki ini nak paham tenanan, khatam lulus dia mbake gak ngarah nalikane boten diparingi rezeki kali Gusti Allah terus lara atine gak ngarah. Anggapane biasa. Sebab nopo rezeki niki wayah. Wonten kados pasar ngoten niku, pasar niku wayahe rame, wonten wayahe nopo sepi. Dadi ulang nopo rame biasane, ulang nopo sepi. Nah, kula biasane ngeling-eling niku nak
dodolan klambi niku rame biasane sadurunge bodho nggih. Terus sadurunge masuk sekolah ngoten niku. Iku rame-rame nih. Aku nak terus dino-dino biasa ya wis sepi, kadang tuku, kadang ora. Kadang payu, kadang napa enggak. Ini lumrah biasa ana wayahe dhewe. Iwak niku wonten wayahe along kapan, wayahe lain kapan. Lah kronten wayah-wayahane iki kula jenengan sami kalih Kanjeng Nabi dikira al-iqtisad. Al-iqtisad niku napa gemar menabung. Al-iqtisad niku wonten yadakhiru qutusana. Jadi Kanjeng Nabi niku remeni ngaten. Kanjeng Nabi niku senengane yadakhiru qutusanati. Jadi seneng napa senenge nyimpen makanan untuk 1 tahun. Nah, niku gemare ngoten. Karena Kanjeng Nabi niku wargane kuat. Dadi wargane kan garwa songo. Ya bojo songo terus wonten putrine pinten. Nabi putrine niku wis simah sedaya. Lah niki Kanjeng Nabi, apa meneh menungso biasa kados kula. Makane nalikane along, nalikane laris-larise, nah duwike iki aja dintekno kabeh sak kala. Nah, ya along sedina entek sedina ngoten. Ya kula jenengan sami nak nalikane along sedina terus entek sedina sesuk nek gak along bingung. Nah, kudu wonten simpenan. Tiyang sing bejo niku iso nakeri, saged memahami masalah rezeki niki wae. Oh, rezeki niku wayah-wayahan. Jadi wayah along kapan kudu aja sampai along ini wae 100% dikeluarkan. Jadi wonten simpenan, disimpen 30% atau 50% persiapan. Dan ini mikir oh ya, saiki along. Sesuk ya nak along nak ora, simpen 50% disimpan jaga-jaga untuk besok nak kalau tidak nopo nah kok nak sesuk gak along dene gak bingung. Nalikane Gusti Allah mboten maringi mboten sedih. Kronten wonten napa persiapan. Nah niki tiyang sing paham ngeten iki. Mboten kok langsung kabeh dibelanjakno kabeh ditokno kabeh entekno. Nah entek kabeh mboten napa tapi harus siap-siap. Tetkalane nek gak along iku aja sampai atine jadi nalikane kok wangsul garwane terus omah gak duit blas bojone mulai delala ya gak gawe wak blas gak ono hasile terus diuring-uringi mboten pareng. Wis salam dhewe nalikane along bontekno kabeh. Mboten wonten simpenan. Niki mboten pareng. Ane kula jenengan sami kudu paham. Makane tengene hikmah niku li adami fahmika anillahi fi. Karena kula jenengan sami terkadang mboten memahami napa jenenge takdiri Allah Ta'ala, mboten memahami sifatnya Gusti Allah. Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Innama yu'limu kalman uli adami fahmika anillahi ta'ala. Terus nalikane kula jenengan sami mboten memahami, nggih ngoten kedadiane seperti itu. Makanya kula jenengan sami kudu paham. Dadi paham sing pertama yaitu paham masalah rezeki. Dadi rezekine iku wayah-wayahan. Ini senajan to kadang wong paham niku kadang nggih mboten dipraktekno. Sing paling niku mboten dipraktekno. Karena niki ngoten menungso niku urip mboten dhewean. Nggih uripe niku bareng wong akeh. Menungso uripe niku mboten piyambakan, piyambake gadah kanca. Di kancane saka bangsa kasar mata. Padha menungsane wonten malih kancane bangsa halus. Bangsa halus niku nggih jin ngoten niku, Mbak. Jin niku medeni jin gak ketok tapi iso bisi. Gak ketok tapi napa iso bisi ngandani perkara sing elek-elek. Nah niku jin sing golongane setan. Mane kula jenengan sami hati-hati. Hati-hatine napa harus memahami. Sing pertama paham tentang masalah rezeki yaitu wayah. Jadi wayahe along lan wayahe napa lah. Iki sikape pripun? Kudu ana sikap. Mboten kok terus wah
Nah along terus seneng apa wae dituku, apa wae dibikin mboten. Nek ngeten iki modele ya nak dene siap nalikane live nggih mboten napa-napa. Nah, kabeh niku terserah sing nglakoni Mas. Kabeh niku terserah sing nglakoni. Ikmal masyita fa innaka majzin bih. Terus lakonono sak ngarep. Krono kabeh niku ana konsekuensine dhewe. Semua ada timbal baliknya, semua ada konsekuensinya masing-masing. Dinalekane kula jenengan sami ngoten niku pripun? Nah niki dadi angen-angen kabeh niku kudu angen. Nek wis siap menghadapi seperti itu tidak apa-apa. Nalikane along duwe akeh berdentak sak kala. Nah nalikane lep siap wah rapopo live rapopo. Semangan sak ono nek mangan saiki nek mangan karo uyah ya rapopo. Kasarane ngoten. Niku mboten napa-napa sak ngrasa. Wong kabeh niku sing menjalani hidup ya awake dhewe, awake dhewe. Tetapi tiang sing cerdas niku mboten ngoten. Wong sing cerdas niku porsine di napa diparingi napa porsi piyambak.